Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi sama channelnya Nineng Kri Kri Kri. Pagi ini aku harap belum jipuk tumpeng acarane adikku SMP. Jadi hari ini kan hari guru. Lah mbok kon gendol. Nek gendol iso. Nek numpak aku 1000 dhuwur. Karena adikku OSIS, jadi mengelola semua acara. Lagi acarane gawe tumpeng belum gitu. Lagi aku arep njipuk karo mamaku mbuh ning ndi kae. Dek wingi iki soalnya pesen ngono. Tunggu vlog selanjutnya di sana, oke? Ini mau perjalanan belum? Nah, ini sudah sampai rumahnya belum? Ya, rumahnya. Puter sik terpisan madhep rono. Nah, itu pesenannya lagi dibuat. Lagi dias belum. Dalam? Nggih. Nanti dibuka ya Mbak plastiknya? Nggih. Paling menutupi. Saged betul? Saged kalih tiang kalih. Oh, lha nggih saged. Saged. Lagi alon-alon. Ale batine seng. Nggih. Mbah, Tambah 25 ya. Mau dibuka tau. Niku wis dadi iki sak anu niku kok kabehne gak tak hitung ngoten lho. Tak bongkar neh. Niku anu nek ngrasakne Mbak Ibuke. Nggih. kita dapat bonus belum? Tanya ibunya dikasih bonus. Jadi buat tumpeng jajan belum? Bismillah mau. Apa tuh niki? Apa tuh? Nanti kemang lah. Ora nek kemenge ora masalah nggone ngene sampe ning Bandar. Nah, sekarang kita perjalanan pulang ke mengantarkan ini ke sekolahan SMP. Nah, lor iki sampai neng SMP. Iki kon nunggu ning kene lah berhubung anakku iki belum mandi, aku jadi pulang dulu, oke? Nanti kita jemput lagi si Mami. Nah, lor iki jadi sudah sampai ke rumah. Iki genten acarane ndandani anakku sekolah ini. Soale wis dandani iki kon gawe batik ngono dhewe. Dalem. Sing di. Sing Jawa kae. Mak ngenteni nang kono. Nang gerbang yang cekot. Nang gerbang kidul to. Ikuti keseruannya ya, Bro. Nah, lor iki berhubung hari guru kan gawe batik ya to. Lagi mau berangkat terus ganteng dan aku
urung adus. Aku engko wae soal engko arep latihan drum band. Begitu bolo. Lah engko balik lagi pulang terus balik neh rono ngono. Soalnya jek arep tumbas obat suket, engko dikon nyemprot suket. Ngono. Lagi tak antarkan ke sekolahan dulu. Nah, lor iki aku arep belanja. Oke lho, tak repekno. Wong iki umure wis tuwek, tapi wajahe jek nyis-nyis. Yo perawan bolo lho. Kowe gak percaya ta umur pira jejal? Kok sok. 129. Iki panggonku utang-utangan. Kok sok. Ora iso-iso tempat. Rekone pira, Dik? Bejo belum bejo. Bejo. Anu mangan nek nomor. Oh iya, aku mang jiko sawi ya. Udah pinggang jujur nih, wong jujur loro-loro kadane dia. Bacok pisan to koke. Aku ndek ingi ra bagian e. Mantanku. Dari SMP sampai lulus SMA loh. 6 tahun aku pacaran Mas Dadi. Timbang, Bu. Cak di anak. Wis rabi. Wes, kado Kristene to. Wong iki perkarane mung agama tok kok. Lho, modho Kristene kok. Enggak, sing bojone saiki padha Kristene. Oh. Islam. Dia kan masuk Islam umur aku di sini kan Islam di Wahyu, masa aku kok masuk Islam ini mau murtad. Ngono. Ilate cacai bae krasa, Bu. Apa? Kan biasane tak wae bubuk iki campur top. Kuwi gak pernah ngantuk jere ra iso turu ngantek esuk. Mbasa tak wae anu tok iki tok lho. Ngantuk. Lah wis dongaren, Mbuh. Bubukmu ra mbok wae apa ngono jere. Krasa ya bae ilate. Dan ya nyongko. Mau cuma dicampuri mah. Lho malah wi njaluk dicampur. Lah ya dulu dicampur yo nek iki tok iki. Lah seneng kayak paiten yo. Wes sak audio wes sak iki ini Wis. Mae yo kok bayem wis. Bu, ya tilak. Bu Roy kok wis anak prong. Rene aku karo gitu lho. Lah nek gone bosku prai. Entek Roy kok Bu. Oh iya pertop-topan. Mau kalah. Wet kopi. Oh gede Bu, anak gede. Masih lor. Kita ngambil belanja belum? Ambil belanja di rumah, ya toh. Wis biasa aku. Jadi cara mono wis wong-wongane ngono. Lah aku biasane nek blonjonane sing ning kono gek enek njipuk ning omah. Ngono. Lah aku nek telesan blonjone ning kene. Lah aku nek giliran garingan ning gone Yanti kono. Yanti wi toko tapi gak adoh karo kene ngono. Lah wi sekolahane nyebrang wi Mbak Yanti wis aku. Lah kemarin aku juga bar blonjo ning kono. Blonjo apa wi? Jajan-jajanan wi lho, Bolo. Oke, kita review lah. Iki goleki gede Bolo sik. Gede. Ini dia gudenya. Gede. Loh, kemarin kresekku belum urung didoli to kresekku Mbak Yanti wi. Aku padahal nyeluk kresek. Tapi aku gak didoli, piye wi lho. Jadi kita cari-cari arep golek apa ya to. Enak wes. Ini saja Bolo ya ini. Sembarang enak Bolo. Jadi Bu Sri ki menyediakan
menyediakan belanja-belanja kanggo wong mantu barang. Jadi nek seumpama pengen mantu ngebrok no iso belanjakno ngono. Saiki balik maneh rono. Jadi iki wis SD belum. Sekolahan lah ke. Jalan gede ngono. Lah dadi lek bakulan wi ning ngarepe sekolahan lah. Kuwi sekirane awakmu kok pengen bekal, bingung blonjo lah ngene Mbak Sri ki jam 4 nu wis ready. Dadi jam 4 peteng wis ready. Wonge jam 2 nu wis tuwa toto ning kene. Dadi seumpama jagane cah pabrik-pabrik lho lho. Dadi nek wis bingung blonjonan wi sorene ngono. Enggak, konten. Lah kiki konten. Tak lebokne YouTube ki. Lah piye? Dadi ning kene iki peteng no wis enek nek kowe bingung lawuh ngono. Iki jam 2 wis toto-toto. Kene iki kawasan pabrik lho. Dadi sing blonjo wi wong bontot-bontot, kuwi wong bojo-bojo kuwi. Sing ra bojo ya tuku wae. Kaya ta sing gak bojo. Wes aku Bu. Kuwi minyak lah nyapo ra cukup minyak. Iye lali aku. Karo mie goreng. Ki enak piro iki? 1 loro 6 ndi renek 6 tok. Mulih nah ki ngarep dikok lengo. Iki nek ada ono lek engko begada apa? Mulih nah. Mulih nah bolo. Lali nah. Minyake urung. Lah dadi ngono kuwi bolo. Lah buke iki wonge wis apik karo aku. Mergo apa? Padha-padha apike lah. Apa sing disebut padha-padha apike? Jujur. Aku jujur, buke ya jujur. Dadi blonjo apa digawa ngene jujur. Lah engko karek nyatet sekirane saithik ngono lho maksudnya sekirane kurang to tambah karek nyatet. Lah aku ning kono wi gak trimo saithik bolo dadi 200 atau 50 kadang 500 ngono. Iki 6 ndi mie goreng. Jadi Bu iki piye ya wis kadung apik bolo karo aku. Lah dadi koyo enek turahan lawuh, turahan sayur kuwi diwehne aku. Lah sekirane aku duwe apa ya tak wehno ngono. Karo minyak. Pokoknya intine dadi wong ki ya bolo. Kita hidup kuwi kudu jujur lah. Ketika awak dhewe menabur kebaikan, jujur. Mbuh dalam hal apa ae lho we. Kita akan kembali mendapatkan kebaikan ngono. Nah aku kuwi dadi tak tanamkan kebaikan. Jadi aku oleh kebaikan ngono. Soalnya apa? Kuwi fakta, aku wis membuktikan ngono. Tapi dengan jalan yang benar loh ya. Jalan yang salah mesti kuwi entukmu ya panggah salah elek ngono. Nah ini tak tutup dulu lawangku, nanti siang kita kembali lagi sama channelnya Nining Keri.